cekel kok bangga. Nggih. Mm. Yeah. <laughs> aku wis <tuh> disikep, Drek. <bro. yuk> Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Perang, <yuk> Guys. Kaya... Aku nek perang ki tak sambil omong, Guys. le perang lho. Sakis-sakisan iso Kadang lu mikir riyane. Bal-balan mong -bo. <yuk> apa? Kuwi babak, okay. Gong. Wah, wow, ngopo dati balik utoro? Mbak ngerti. Wah, wow, orang aku. Aku? Aku? Sobo, siapa? Putranya. Anakku, sobo? Mbak tak tahu. Wah, wow, setat. Ayo balik aja, bikin ini. Lihat balik, bikin ini. Mbak, lihat dati ngerti. Wah. Wow. Jeno. Ono Seno. Koe neng tile aja mirang-mirangi bapakmu. Anak mirang-mirangi wong tuwa, sopo sing dandani bakung? Aku are ngopo? wani karo Bapak leru kok nek Bapak ora kleru aku diru Bapak nek Bapak kleru nggung awake dhewe rumangsa bener makcilik mbok tundung pustaka jamas sri pusada mbok wene iki si wandrawati ya nek si wandrawati ki si sing tenan nek pasu nek minggo alasan nyolong pustaka jamas sri pusada sapa so, sing kelangan kelangan pusaka kelangan makres dewa remuk pendhawa Pak mergo sampeyan ora iso mikir sing jeruk. Alhamdulillah lengi rasa mak-mak. Dadi werku duru pisane sapa-sapa ditenjang. Yo Sena, apa Pak? Duwe bakong, ayo. Begini kowe cemburu. Kudu tambah bakon muni apa Pak kok kowe serikatimu? Ha aku werku durung tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Macet to tunduk ya lara atine wadahke ora. wonten seno. Dalem Pak. Piye kabar Ibu Murang Ayu? <tik> <tik> ya apik. Wah, aku kangen wah su. Tapi sebenarnya orang berbicara tentang kamu orang. Hahaha. Kangen Ya aku tak tahu kira ibu. Nang? Orang. Tunggu nang orang ngomong baik. Tiba-tiba, jatuh lagi kira-kira Aku pegang lagi Tengok aku berdua-dua-dua itu. Periksa ini. Aduh, isin. Ayo gini. Bapak melu aku. Nenji ganti Wah, berasa, Ora rasa-rasa tuh are ngono kuwi malah dan raja orang. Puis yo, kipas saiki bapak bi, wah yo, yo bi, Wis bi, pak. sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang mulo waktu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung anggon areng sing ganep aja grusah-grusu hae baladewa wakmu mandura gelut padhe <tuh>

Iki Bodha Dewa sing gawe aku. Lah, ra tenan to menungsu rata tatanan. Kowe bayi gawe mirangi wong tuwa. Kusik to rasane su. Loh, oh, uh, majana sing jengkel. <laughs> kowe arep ditapuk, tak terkirono kowe ditapuk tenan lho kowe. Aja, aja. Lah <laughs> oh, oh, <oco>, gini <laughs> ora wani <nil>. ora. <laughs> ah, kan jane ngono. Tapuk sing san. Tapuk lemot. Minggir, minggir. <tapoh, pai>. TAPO PAHE! TAPO WAKITO PAHE! <tip> Wale omong. Orang om. ini iso bugi? Ini Loh, gawian gugu ye? Ini metro. Lah, ratengan toh! Wah, mulane suaranya bodohan aku! Amodoh weh! Meramodoh <tip> iye! <tip> <tip> Serayoli binatang. Januari, Februari, Maret, April, Mai. <tip> <tip> iya ganti ya terus, waduh iya tak ngenten mahapun oraini ngun, kwe kutu ganti wih lah, aku jauh ganti untuk sinu aku warna ke rumah ketemu aru wak muiru wati edan, nah lah weh si suhu iyo, pisah ngene, nyu ciloko iyo neng, abimanyurame luwobo pokok edian, edian, edanyomen wah weh antosena piye iki sing mudha dhewe ya swane ning pendhawa ning matur bola-bali siwa darma kusuma pendak-pendak taren karo makres dewa mula ngendikane makres dewa perkara pusaka jamuski maksud kuwi bener la saiki ngene nek upama lho upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing mimbonata me dandrawati Lansai kwe sekelakon, gawa pustokot jamat lima soto. Saya kutatakun, Sing tanggung jawab sopo, ayo. Nek bergoro lungane mak cilis diwo, sing tanggung jawab, Bapak merapu doro, Romo jodipati. Mergo sing mundung, romo jodipati. Nek bergoro pustokot jamat lima soto kwe, sing tanggung jawab sopo. Moko samdak ramuk, nengnek goro ngamarto, Dombani nolton, dorowati gede ngambil pustokot jamat lima soto. Yodah. Waduh lah, lah lah terus piye? Ha, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan aduh plegak pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung, wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yai Prabu Dorowati. Eh, saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. gue lo ketekan petro niku ya enten-enten. Gunem wong liya nyandang petro malem. gen kula ndandakan. Apa kok? Ha. Jang ngiro le teko. Wes nang loro. Aku gunamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Rene to, takdol. Kowe dicagih semoyo wae kok. Ora tak ngono ne tegelan ora tegelan entuman terus piye? Ha, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge minggah terus piye? Lah iki neng kene iki sing ngaleh rembug neng kene arek lampahing roro tan mantara pratang suku ning aregram kang tuminggal pomong gamkang gumingal dendeng saing gopraja pomong Prapataning nata ndara wacana denaken Raden Haryo Setyaki kagiat janging nyasam ya mulat. Konaken. Mintanaken dewe kramane ra kang ku mitraning asta. nitaraneng asta aneng asta oh lho iki malah yen ngono bejo kemayangan dhesa apa pancen wis katon padhang kanana negara Durawati mekasan siadhi maneh marang Praja Ngamarta lho men sawu kok ora pula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta kosek koyo aja guyon koyo Kau mau tak tutke lah dari kiswah tanah guru Ngamarto. negoro duru hati pegebluk. Mulu tu aku dari kiswah neng. marang pelucing Ngamarto. Nyewan ngampil pustok ke jamu. jimat lima soto. Yow, gak usap sineng. Mawah urami ngaku. Janoko yow roh. Tut lo diwo. Yow aku tegel nundung. Harus diwo mergombela. Neng haru kersenoh kakangku. Eh lah, lah, lah. Jaga diwo Lah aku ketiba nawanget. Aku setiaki. Untuk timbalan. Mula-mula jalan pun ngakang lah tangsa ngerasa lawan si Adi. Si Adi kalingan orang, nalikot kan japan yang rangka, pun ngakang parang pengantikan setiaki. Kok kanan ngamartau, sorotnya orang kaya. Yang kenguslu magu pendak di nanik. Nangkato negoro yang kengindah, nangkaya ilang kegung eki ane ngopo setiaki. Hmm. Nih, buruk e putar. Hmm. Kokorapu? Nih. Seksini pun setiaki. Kuno sowan dinten sak mangke menika Werkudara. seksine aku lagi wae sowan ning nagara Ngamarta. Malah tak sawang Dhatulaya wis katon sepi. Cumelipun ngangge ngang, ngambadhir gantara nitipeksa kanan ki wotane nagara Ngamarta. Lah kok malah Koko prabulan, doro, mapan wonten mriki menika lajeng kula menika badhe nyuwun mriksa. Menika wonten lampah njut ucape Antasena. Kandani kok. Apa Pak Wo. Wes kurban adhimu lanang sing tok labuhi ora ana Waduh. Sakira <tuh> <tuh> waduh. waduh kok waduh. Wah, Sediwu aku njaluk ngapura. iyo di masyarakat di ngopo mm. ya ji buk widati siap menikmati teges negari ngamarto kedatengan telek mangin drojolo kedatengan telek kelihatan podo tiga wiketon jerengseng jeneng lelakon ku yadili ming dilakoni pacoban ku yadili ming disandak iyo mau sesok menegi seng perayip no ngati-hati ojo gampang kepiluk marang gebyaring busono ojo gampang kepilut marang akeng rojo brono picis ojo gampang kepilut marang esem kang manis sarto manuhoro yeah. iya kabe diganti neng negoro utawa neng karang kadempel, elingo pendowo tanpa semar tak kira bakal sang puyang laku neng gudel bingung numbuk bentos ulap lo yang tanpa noto ntar wati wai tak pendowo isih iso marang uripe nangen tanpa semar merga semar ki pusaka sing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa sing takten lawan semar engkel lali dadi eling ingkang ben luput tu muni dadi bener ingkang bengkong tu muni dadi jejet yo kok ora buh piye monggo dateng ngarep yo petruk nuun bapakmu alhamdulillah gong Sintoro bati barang-armeng, karang kadem peluah, besi. Semar kemeng edok-edok jan. Urah, ngawur semarang Memeng gulai sumbangan, ya orang. Buki anak opo, sayang. Anak kode. Nga isal kan Monggo sini pun, koko rabu, ya, ayo. Orang ya, tak jore ke. Ongkosin ome luo, ya. Pakde ngeistu ake dawa, seti ayo. Monggo, ya, Nuri eres de copa.